lungguh pojok dhewe mergo mergo ning pojok iki mergo eh mergane ning pojok ha mergo niki manggone ning pojok kuwi oh lha kok nek lungguh sing tengah-tengah ya gampang tengah lelat dipelanggane lelat dipelanggane kok liwet ciri khas makanan kota solo kan sego liwet hmm. isine apa isine ya sego Segali-segali yang ada di sini, ada kacang, ada sengta karep, ada apa lagi? Ada lapu-lapu, lapu-lapu ini ada ayam, ada Oano... ayam suwir, ada apa lagi? Ada jenis apa? Jangan Jepang. Uh. Hmm. Terus, ada banyak-banyak lagi. Ini tidak terlalu banyak. Ini tidak terlalu banyak. Ini Pitik mentah doyan ora? Enggak, pitik mentah kon mangan iki Doyan pora? ora? Oh, nah. Ora. Kowe ora? Mah, uh. kobal. Nek goreng, aku. Glemb. Oh, mulane bojomu do sambat. Lah ngopo? Gombaling omah entek do mbok pangani to. Piye to Cak iki? Garing iki. Piye-piye ngomongmu Nek pitik utawa ayam mentah, uh -huh. doyan apa ora? doyan lho. Kobal. goreng, gelem ya. iya. Amung wis, -wis dibumboni pumboni kare golawoh kok. Anduk anduk bareng. <laughs> Awake dhek iki diblegonge kok ra muding to. gombal digoreng. <laughs> oh oh ngono. Nah, oh, Kadang. Kula nek omong mm -mm. -e ki saiki tak tekoni piye? Nah. Kutho sing dinggo ndulang bocah cilik. Kutho kok nggo bocah iki <laughs> yen. Cibubur. Oh iya iya. Enak mau ngono wae ya ana. Enak lho kutho. Kutho sing ambune ra karuan. Apa? Cipete. Enak lho kutho sing resian. resian? Heeh. Oh, oh. Apa? Suka mandi. Wah oh, iya iya iya, bener bener. Suka mandi di daerah Jawa Barat. Kutho sing reget terus ki ya enak. Ngendi? Jember. Ana oh, lho Jember. Oh iya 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 iya. Nek kuwi mung mung istilah. Kutho lek le le senengane menginspirasi. Apa? Kutu yang senangannya menginspirasi. Mm, -hmm. mm -hmm. Kaya RRI ini. cianjur. Kok Cianjur? menganjurkan. Oh, ya orang itu beda kan. Nek menganjurkan kok karo Cianjur itu ya beda. Oh. Oh. Ini meneh, malah kali yang sergep. Ha. Kali kok sergep? Ilo. Iya. Kali sergep kali apa? Berantas. Iya lah, serkem naik berantas. Berantas nyamuk, berantas penyakit. Sebuah gerakan, gue bilang. Dah ya serkem tak? Oh serkem. Murtu neng bang. Kali kali lagi, kali lagi le tuku jangan lo. Kali lagi le tuku. Apa? Kali anyar. Enak lo kali moro tu aku. Saya kali kok moro tu. Iya. Apa cerita? Kali samin. Oh, mana tahu aku jadinya samin ni. Oh, iya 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 ya. ya. Ya, pinter, pinter tak koni. kali iki garing terus enek. Garing terus enek. Kali iki ning ndi ono banyune. Heh, garing terus. Ora enek kali. Kali PP. kok iso? Lah banyune di PP garing to. Oh iya, ya ya ya. Pancen sing jeneng ngendi wae maneka warna jeneng mesti ono tegese. Ana tegese. Mm -mm. Ya, ya ta. Kaya iki mau kuliner, kuliner. Mm. Sega liwet, sega liwet. sego pecel ha terus nek sego pecel ki madiun nek yogja gudeg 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 eh solo semarang semarang ki lumpia sing ana hubungane karo mangan sego nek lumpia ki raso dipangan opo piye ning ora nek segone la apa ya sego lumpia ngono koyo padha wae yo ki ditambahi sego jakarta Eh? Jakarta? Jakarta iki kondange panganane to? Jakarta iki tetep, eh? eh, ketoprak. Ah, kuwi. Ketoprak. ketoprak. Lha ketoprak, ketoprak. ketoprak Panganan, panganan itu ke oh, ketoprak, panganan ketoprak. Ketoprak. ketoprak Jakarta. Oh, tekle iki Ketoprak. Ketoprak oh, Jakarta kuwi enek panganan jenenge ketoprak. Ketoprak Jakarta. Ogah-ogah ketoprak. Budaya tradisine ke ora. Dadi ana ta? Ening. Dadi kuwi ya diremuk dadi sijinge nggon piring ngono. <laughs> Ketoprak kuwi. Hah? Lontong utawa kupat, jan-jane sayur. Sayur A -a -a -a. jangan kaya jangan lombok ngono kuwi. Oh. Terus kerupuk. Oh. Nek sing luar Jawa, makanan sing luar Jawa. Coto. Apa kuwi? Coto Makassar. Coto. A -a -a. Oh iya iya iya. Rendang.

Ya Sapi kok dipangan. Sapi kok dipangan. Beleh bakso sapi. Lah kuwi jenenge daginge sing dipangan, ora oh, gak sapine. Oh, lah iku Oh iya ya. Nek sapi kuwi makan rumput. rumput. Ah. Hmm. Terus nek ula mangan makan tikus. Ah bener ah. bener bener, bener. Nah, Tikus nek nah, tikus makan dimakan kucing. Dimakan tikus kucing. makan padi. Hmm. Tikus makan apa? Padi. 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 Uh -huh. Dimakan manusia. manusia. Eh, Pak pa, uh, Uga. Tapi ya, padi ini bujuni party dengan aku. Tidak padi. <laughs> Lalu padi ini bujuni party. sapi makan rumput. Tumput. Ular makan tikus. tikus. Terus kucing makan tikus. Gereh. Uh. Kok, kok waktu apa-apa ini? <laughs> Lelak. Ini jarur makan-makan. Ha iki mau muni padhi yo bojone parti. Lah <laughs> dikatakake lho ya wong <laughs> <laughs> ya ya mbane kene ya ngono kuwi kok. Iki ngerti nek parti iki bojone kancaku. Bojone sapa? Gareng to. Kok gareng? Oh bojone kode kan jenenge parti. Lah mulane kuwi tak takon iki to. Nek iki mau sapi makan rumput. Rumput. Ular makan tikus. tikus. Kucing makan tikus. Greh. lho ora tikus to? tikus ya doyan greh ya Anak rumah makan lho omah kok mangan iki lho lho ora ditawerte ora rumah makan iki setok sik tau sik sik iki diurus iki lho lho ngene lho eh <laughs> iki tak cedaki malah pendhar rene sapi, sapi makan, makan rumput uh -huh. ular makan, makan tikus kucing hmm. makan gerah hmm. rumah makan Oh, ah, ora ngerti, ora tau dolan rumah ki kok iso mangan Lalu, makan opo nang rumah? Rumah makan Padang. Ning <tuh> rumah iso makan ya. Kuwi gambar sekolahmu ning ndi to? Lho, lah <tuh> kene Rumah, rumah makan. makan Padang. Oh. Oh, ning padahal. Nek nek misalke Misalkan kui mau rumah kui mau orang makan, tadinya rumah sakit kaya? Neng belum tentu. Oh, kui makan rumah, makan belum tentu. Malah, rumah makan padang belum tentu. Rumah makan kok padang? Rumah makan kui, yang dimakan malah bujiem loh. Rumah makan bujiem. Tadi rumah kui makan bujiem. Ya sakarepe kok. Kui kaya ngomong-ngomong so tonggong. Senangnya kalau tangga Jogja Jogja ah. Jogja, ah ada satu kota Madya dan empat kabupaten. Heeh. Ah, oh, kita, kita apa, men? Wapal. Keliru apa Dua makanan ciri khas di Dewi. Oh. Satu kota Madya, empat kabupaten. Empat kabupaten. Ono Bantul, hmm. Sleman, Yogyakarta, Jakarta, Gunung Kidul, Karo, Tulang Togo. Pulau Jogja ini kondangnya apa? Gudeg, gudeg. Kabeh makanan kasih nganggu huruf G. D. G. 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 Gudeg, gudeg ah, G. Ngarepe Bantul? Bantul. Kondangnya geplak. Gurup G. Oh, G. Oh, Gunung Kidul, uh -huh. kondange Gatot. Gatot. Gurup uh. Terus Kulon Progo, uh -huh. panganannya sing kondang geblek. Gurup e Lah, Sleman iki panganan sing larang dewe. Nganggo urup G yo kan. Gunung Merapi. Weweh <laughs> <laughs> tau Kosek kosek oh, Gunung Merapi kok iso panganan. Wes oh, penting lek kabeh nyanggu huruf uh, G kok. Oh gunung kidul barang kowe mau ora mesti G. Napa? Ana T barang. Kok <gir> iso T. Tiwul. Oh gak wong <gir>, iki iki kuwi pe G kok. Mula kuwi ora mesti G ngono lho. Ki awake dhe